Batinku napa iki Mas? Bothok. Kok hormat kiai kok mek bothok aku. Mbasa tak buka, ya Allah, empuk daginge pajan. Engko ora tak critakne bojoku seneng ngono kuwi. Mau ndarani kok mbok yo digawak-gawakne ora penak. Kiai kok ndremis aku. Ora tak critakne kok timbang gelo. Kemo aku ketok yo jek akeh kok kemo yo. Hei, aku iki mek crita. Ngono lho. Sapa mung ben digawani? Lha ora maksudku sampean kok ya dong ngono lho karepku iki. Ya wis terjemahno, maknane yo ngono kuwi lho yo. Nek krungu apa panitiane kemu? Iki sing rada gaya iki blok kene iki lho. Lah, lek sing lanang-lanang ki kok mikir ora, gaya iki blok iki lho. Ngen kula ki tak hitung sing pegatane nek 14. Lah nyapa? Mergo cagake gak enek. Pak, kok istri panjenengan hari ini gak enek ning omah kerja adoh. Bengi ki teleponen, "Mak mulya, kowe cagak." Sampai kowe gak mulai, aku golek cagak anyar aku. Lho wong lanang kok ditinggal sampai bertahun-tahun ini. Wong sepeda motor lek wayahe ngetap ora ditap ya kemlotak. Lho kok ya betah lah mulo delokan wong lanang lek sing wedok ndak enek lek mlakune rungokno lak klotak. No wong wedok kok kon adoh-adoh lek nyambut gawe. Wong ekonomi ki tanggung jawabe wong lah. Mula bolak-balik tak sampekne, Pak, kita jadi laki-laki harus tangguh dalam bidang ekonomi, Pak. Lho tenan, sampean kudu sregep nyambut gawe. Mergo kekuatane wong wedok ya enek ning dhuwit, Pak. Lho, anggere kok blek-bluki dhuwit. Wah, cagake rasa, Pak. Lho tenan nggih napa nggih? Kelemane wong wedok iki ning dhuwit. Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulne layangan. Nah, sapa neh kuwi layangane dipanjer mancing. Dadi wong lanang kudu sregep nyambut gawe. Wong wedok iki kelemane ning lah wong lanang iki kelemane ning mripat. Angger mripate wong lanang nyawang jenengan macak mening suwali kudu mlorot. Sing lanang kudu pinter golek duit, sing wedok kudu pinter macak. Ngono lho. Oi, mulai sesuk tulung layangane diwek-wek. Apa duduk wong sendang kuwi? Ya wong kene. Lha kok ora padha karo sing kene. Lah kene jek utuh ngono kok wis entek. Nikmat sing paling agung dalam hidup ini nikmat lahire Kanjeng. Mergo eneke jagat raya niki tibane mergo eneke Kanjeng Nabi. Hingga Allah dawuh wonten hadits qudsi, Muhammad cara ora eneng awakmu aku ora wujudne jagat raya iki kok. Oh, cara ora krana awakmu donya iki ora eneng. Jadi enenge langit, bulan, bintang, matahari, meteor, planet, eneke bumi, lautan, hutan, eneke gunung, eneke jagat raya niki. Eneke Indonesia, eneke Jawa Timur, eneke Tulungagung, eneke Sendang, eneke Dono. Kuwi mergo eneke Kanjeng Nabi ra enek, Dono ra enek. Dono ra enek sampeyan ya ora. Lho kok guyu diomong. Dadi eneke awake dhewe mergo eneke Kanjeng Nabi. Mula patut disyukuri dinten kelahirane Kanjeng Nabi mergo eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke makhluk niki. Lah terus Kanjeng Nabi niku dienekne karo Allah, diwujudne karo Allah. Niku kon nyapa to kok Kanjeng Nabi diwujudne niku lho. Tibane Kanjeng Nabi iki kanata akhlak. Kanata moral, kanata budi pekerti ben manusa ki duwe akhlak. Soalnya akhir zaman ini wis akeh wong ra ndek akhlak. Nek wong ya Allah, penggaweane iki ngrasani mantune. Wong iki teko. Wong sing lirik terong iki mau.
Ning dia ngrasani mantune ya Allah yu mantuku ki cetile. Ya apa-apa dipangan ning kamar, ya apa-apa dilebok ning kamar. Aku lho dadi mara tuane 10 tahun 2 tahun pisan itu kok ning kacang atom. Mantuku ya Allah cetile, ndelok cetil ya ora godak masak. Jenenge tak kongkon jangan bumbu tak cepaki jangan orang ngalor orang ngidul anyep jejep pokok mantuku sing kere iki pintere mek manak tok jenenge anak 5 lho kabeh kesundulan apa rambahe sing jeleput ngene iki enten teng mriki maratuwa akhlake tukang ngrasani mantune wonge teko ketoke lungguh ngisor wonge teko yoan kacamataan ora aku winginane muni wong iki kacamataan ora lho kok sing kacamata dicowopoti kabeh lho kuwi jenenge maratuwa gak duwe akhlak senengane ngelek-ngelek mantune ya ngono ora ndek akhlak pisan diomongi mbak kowe dielek-elek karo maratuwamu jere kowe mantu cetil wah maratuwa ora nyawang gitoke asih sing cetil ya maratuwa aku dadi mantune 20 tahun 2 tahun pisan itu kok nek kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari ki le tontonan kok ngerokne mantune. Asli maratuwa ki sing cetil. Lho antekne ngalani awakmu leh kowe tak critani ya tenan, tapi tenan aja kok omongne sapa-sapa. Tenan winginane aku roh tenan yo maratuwa ngising metu lomboke jukuk neh kok. Lu saking cetile ngono ngelokne aku ngono iki jere awakmu jere ra godak masak ya Allah rumangsane sampeyan sing masak sapa mbendina sing masak aku kok lha dene maratuwa ngomong halah mbuh saya tuwek maratuwa iki saya nyocrot enek apa ora mantu tukang ngrasani maratuwa wong iki ya teko sapa muni kudu ireng nemu kuwi jenenge mantu ora duwe lho menungso iki jane tenan lho yu diarani apik iku ora mergo maratuwa mergo mantu diarani apik mergo akhlake wong iki diarani apik ora mergo sregep ngibadahe wong iki diarani apik mergo akhlake ora mergo sugihe lho tenan ora mergo pinter ngajine tenan ora mergo gantenge ora mergo ayune wong iki diarani apik mergo akhlake mergo kelakuan sampeyan duwe tangga rek salat iki mesti jamaah deres Quran istiqomah tahajudan istiqomah bathuke ngecap ireng susun 28 ahli ibadah deres Quran bar salat sak juz bar salat sak juz sedina sewengi 5 juz 6 dina pisan kata poso wajib istiqomah poso sunnah istiqomah pendak sawal mesti nyawal pendak Senin mesti nyenen pendak Kemis mesti sampeyan duwe tangga ahli ngibadah pah lek ngibadah iki sak kecamatan Sendang nggih Sendang kecamatan iki sak kecamatan Sendang iki renek tandingane ahli ngibadah tapi sayang lek rewang ki maido kuwi apik apa elek? Elek wong ahli ibadah tapi lek rewangi sak eneke wong reneng pener. Dilokne kuwi apik apa nyek? Ngibadahe sregep tapi tukang ngelokne kancane kuwi apik apa nyek? Wonge ya teko. Ketoke lungguh ning emperan omah wonge. Tolong batin cangkemmu ngono. Ngono kok ya nesu to yo. Mending wong ibadah biasa tapi ngregani wong ngestokne wong karo wong ki hormat lesane pinter njaga mending ngoten niku tinimbang sregep ngibadah tapi lesane gampang menyakiti orang lain wis to wong diarani apik elek ora mergo pinter ngajine pinter ceramahe enek wong kondang pinter ceramah wis kondang ning YouTube ning Kang Tup Pak Tup enek wong ceramahe kondang wuh
ceramah kondang tapi lek bar ceramah mulih ora digawani berkat ki nesu. Kowe elek apa apik? Tukang ceramah kondang tapi lek mulih gak digawani berkat nesu, wonge nesu kuwi apik apa elek? Wonge teka. Rambine putih. Wonge madhep ngulon. Kuwi ya wong elek. Wis tanggo jajalan aku ora kok gawani berkat, sumpah ora nesu. Mergo akhlakku apik. Wis jajalan mulih ora kok sangoni, ora nesu, akhlakku apik. Paling soleh kok undang nak nyang. Ngono lho yu, wong iki diarani apik elek iki mergo akhlake. Hei. Wong iki sregep pengajian, tapi jajan rong wayahe dibateki. Kowe elek apa apik? Wong wis diumumne. Engko lek mbateki kuwi bar didongani. Lah kok rong didongani dibateki? Kuwi sing bateki wong elek apa wong apik? Elek. Wong wih, wongnya berarti elek apa apik? Elek pol. Lah kok wis entek to. Hei. Kene wonge apik-apik ah. Nek ning ngono kuwi wonge kowe engko mulih lak dicelatu karo wong kono kowe kok. Cangkemmu ngomong apa mau. Lho wong iki jarane apik apa elek ki ora apa-apane yo. Mergo kualitas morale, budi pekertine. Lho nggih sampean duwe tangga sugih. Omahe apik, wah tanahe amba, tapi lek petuk tangga ki ora tau gelem nyopo, angkuh anggak. Apik apa nyek? Wong yo ning isor neh. Saugih tapi angkuh ora tek gelem takon sombong. Kuwi ya wong Mula Kanjeng Nabi ki dilem ora mergo apa-apane. Ora dilem mergo nasape, ora dilem mergo kualitas ibadahe. Lho Kanjeng Nabi ki nasape Pak menduwur mboten enten sing elek, Pak. Tapi Kanjeng Nabi tidak pernah bicara nasab, Pak. Kanjeng Nabi lek ngomong ning ibadah, aduh. Tenan yo, Kanjeng Nabi ki sampai sikile abu-abu lek ibadah. Tapi kowe gak dilem karo Allah. Allah ngelem Kanjeng Nabi wa innaka la ala khuluqin azim. Hei Muhammad, akhlakmu lho akhlakmu. Ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh betul-betul pada pribadi Rasulullah ada akhlak yang baik, ada akhlak yang layak untuk kita contoh. Tuh Kanjeng Nabi lak dilem akhlake ta? Wis to, pokok awake dhewe urip ning donya ki wis to, pokok akhlake mening-mening. Nggih napa nggih? Urung maunya. Nyok nenek urung enek pengumuman ojo dibanteki ya. Nyok neh manut peraturan ya. Kowe lek ndak manut peraturan berarti akhlake elek. Yo. Nyok neh nek enek ngene iki ojo dibanteki ya. Manut peraturan, nek ora manut peraturan berarti akhlake elek. Kene batin terus ngomong ngono terus. Kene yo pegel kok ngono. Alah yuyu. Kengko ya ditenono, kengko lak kono kan wis entek. Kuwi kok aku ya kok ngenyek ora paling kok mlayu munggah rene iki terus. Anu kok tulung sing blok kene yu cegatono kene ya. Ngene ya aku ya.
Urung diumumne kok dijukuk lho. Engko kene anu dicegati ya yu ya. Apa engko tak umumne engko salone rada lorene kowe yu. Kono wis entek kok golek rene kok menyuk men. Bagiane dhewe-dhewe. Kanjeng Nabi ki dilem mergo akhlake. Dan Kanjeng Nabi itu diutus satu misinya. Wa innama buistu li utammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi ki tibane misine tugase eskane ini kon nyempurnakne akhlak. Mergo nyapa? Mergo akhlake wong biyen ki rusak. Akhlake wong biyen niku rusak. Mulai nek kiai iki dawuh ngeten, nyapa to Kanjeng Nabi gak diturune ning Tulungagung? Nyapa to Kanjeng Nabi gak diturune ning tanah Jawa? Alasane nyapa? Mergo wong Jawa ki tibane ket biyen wis duwe akhlak. Loh, wong Jawa ki akhlake mening lho yu. Kok roh sampean? Lha sampean delok teko bahasane wong Jawa wis hebat kok. Basa ki sing duwe akhlak ki mek basa Jawa lho. Basa lokal lho. Bahasa Indonesia ki ra duwe akhlak lho yu. Mening tapi ndak duwe akhlak bahasa Indonesia. Tapi yo penting lho. Lho, bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok lho yu. Makan. Sopo kok mangan ya makan. Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu makan. Adikmu makan. Anjingmu. Lho, bapake karo kirike lak padha to. Ndak celek wong Sendang, wong Tulungagung, wong Dono. Dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglaku. Jadi biyen wong Dono ki wong sing duwe akhlak. Bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak tasih dahar. Ki lho wong Dono. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu, gak oleh karo wong Dono dahar. Anak ki akhlake ning istore wong tuwek tata kramane. Adikmu ning ndi? Adik tasik maem. Ki lho wong Dono. Lah kirikmu ning ndi? Lah niku dahar kali ibu nika. Ora wani ngono kuwi lek wong Jawa. Mergo wong Jawa ki duwe Masya Allah. Sampeyan itu berbanggalah panjenengan ditakdir karo Allah memang punya watak pribadi sing berakhlak, Pak. Lho nggih. Basa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sopo kok turu ya? Bapakmu di mana, Dik? Tidur. Ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu. Wong Dono, sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sari, ibumu sari, adikmu karo wong Dono gak oleh sari. Adik tasih bubuk ki lho wong Dono. Ya Allah, mulyane wong tuwek. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah niku batang niku. Ora tau salat tok sare menyuk men lho. Jadi wong Jawa ki hebat, Pak. Bahkan nuwun sewu, Pak, nuwun sewu, ngapunten. Wong Jawa ki gak oleh mulyane awake dhewe. Gak boleh. Mula oleh to wong Jawa ki mbahas ngromo inggilne awake gak oleh. Kula tasih dahar. Lho kok awake dhewe kok didahar-daharne. Kula tasih siram. Wong Jawa ki gak oleh mulyane awake dhewe. Ulang-ulangane wong Jawa. Kadang enek wong sampai hari ini panggah mulyane awake dhewe. Bingung lek njaluk pengakuan orang lain, aku ki wong mulya, aku berdarah hijau, berdarah putih, berdarah merah. Wong kok senengane mulyane awake dhewe. Wong Jawa gak seneng ngono kuwi. Mula sampeyan ini enteng cek nyapa yu kula tasik siram, aja adus. Nyapa yu madyang. Nyapa yu dahar. Lho mula wong Jawa ki ditata krama. Mula anakmu ki jak ngomong basa Jawa lho yu. Ora usah kemenyek bahasa Indonesiane lho. Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Tapi lek ra kok ulang Jawa basa Jawa, ilang tata kramane engko. Lek ilang tata kramane ilang akhlake. Jawa. Jawa. Jawa.
Diomongi mek mendelik Anake dijak omong basa ben duwe tata krama, ben duwe saiki ning dono ki do kemenyek. Ora kaya mbiyen. Nduk lele, mriki. Saiki do Dik, sini. Sini. Dipanggil mama. Mama. Ada apa, Ma? Sini minum susu dulu. Biyo, raine tajin susu lah ngono. Jawa. Ngono lho, ora sah gaya bahasa Indonesia. Ora lho yulek anakmu kok jak ngomong bahasa Indonesia iki karepmu ben nyapa jajal aku pengen ro. Gaul piye ya kowok kuwi malah. Jawa yo iki sing rada gaya iki blok kene iki lho. Lah, lek sing lanang-lanang ki kok mikir ora gaya iki blok iki lho. Yo kadang lek anake wong sugih ngono ki ya rada enek pantese. Alah kula winginane petuk wong wedok ning Blitar. Alah wong rok iki dondomane ya metu lho. Wong sikile iki tak lirik nyelopor ya pecah-pecah. Ngono ki ngejak anak lho, anake dijak ngomong bahasa Indonesia. Dik. Tadi kan mama sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo tak selentik kamu piyoh. Akhirnya tak enteni iki sing lanang dilungkas teko mesti tumpakane iki Jang Innova ki. Lah kok lek diluk sing lanang lho kok tumpakane Suzuki A100. Suzuki celeng lek tek. Juh kere aku ngono. Jawa. Kene nek sing anake dijak ngomong bahasa Indonesia nek. Wong iki teko nek. Wong iki teko. Wong ini ngisor pada dhuwur. Wong iki seragam. Lha kok ana sing seragam kae grup apa kae? Kae grup apa kok seragam batik kae? Kuwi mau ya sing mbatek iki mau ya grup seragam ki barang. Aja nesu. Bu. Jawa, anak ki dijak omong basa Jawa. Siji akhlake tertata. Nomor loro, anak ki dijak omong basa Jawa. Hubung iki sapa teng goreng iwak iki? Sapa iki? Pentol. Apa? Sempol. Ya Allah. Kok iso munggah teko kene to, Pak? Lah iya. Dan suweger jenengan ya. Ya Allah. Iki mau kula makami dikek lawuh botok isine jerone napa niki, Bu? Iwak niku lho, iwak napa niku jenenge? Duduk apa, Mas? Lah iwak patin. Mau mening jane. Jepit mau mening jane. Oh, enak kamu ijik-ijik kamu. Ora aku ki cerita. Nggih bojoku karo botok model iki saweneng. Nek nyapa to kowe iki? Aku ki mek cerita, bojoku ki seneng ngono lho. Engko ora tak omongi, nek tak omongi mesti gelo engko. Ngono yo ora gelem gawakne, yo isin aku yo ngono. Kamu yo jek uwekeh kamu yo. Oh enak, ya Allah. Badan napa iki Mas? Botok. Kok hormat kiai kok mek botok aku. Mbasa tak buka, ya Allah, empuk daginge pajan. Engko ora tak critakne bojoku seneng ngono kuwi. Mau ndarani kok mbok yo digawak-gawakne ora penak. Kiai kok ndremis aku. Ora tak critakne kok timbang gelo. Kemo aku ketok yo jek akeh kok kemo yo. Aku iki mek cerita. Ngono lho. Sapa mung ben digawani? Lah ora maksudku sampean kok ya dong ngono lho karepku iki. Ya wis terjemahno, maknane ya ngono kuwi lho yo. Nek krungu ora panitiane kamu.
Mula anake awake dhewe iki wis to cukup ning sekolahan bahasa Indonesia, ning omah basa. Engko lek hubungane lek ngangge basa Jawa karo mbahe iso raket. Engko lek hubungane karo kang ngangge bahasa Indonesia karo mbahe sering renggang, mergo mbahe ra godak bahasa Indonesia. Ning Blitar kejadian budhe kok mboten ate ngendikan karo putune, "Dalah aku ora godak bahasa Indonesia." Lho lak tenan. Lah tau nyemantani putune delikan, mbae nyemantani. Lah ra godak bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling loh. Kok enek bahasa Indonesia terkena barang iki. Jawa. Awake dhewe iki dibasa karo Allah dimulyakne kok. Bahasa Indonesia ini karo sapa kamu. Kamu dari mana ya? Kamu dari mana Bunda? Kamu dari mana Pak Poh? Kamu dari mana? Kok kabeh kok kamu to? Wong dono jenengan. Sampean, awakmu, kowe, raimu, diangkrengamu. Diapurmu. Lho tenan wong Jawa. Wong Jawa ki enek nonyo, enek nempiling, enek nabok, enek ngeplok, lek ngene iki ngetak. Lek ngangge garane arit ki gedhik, ya ora? Basa Jawa ki mening. Mula berbanggalah dengan awake dhewe ditakdir dadi wong. Mula ulama ki padha-padha sampean goleki kaya wong Jawa gak enek, Pak. Wah, ulama ki lek Jawa ya Allah akhlake. Insyaallah. Bu. Jawa nggih tradisi ulang tahun tiup lilin barang wis duduk tek wong Jawa kuwi. Lho nggih lek wong Jawa biyen jenenge ngampirne neton utawa tironan mriki napa jenenge? Lek pas dina laire Rebo Wage terus ditokne sedekah ki apa jenenge mriki? Netone. Biyen iki digekne berkat terus diwacane alam nasroh ina anzalna disedekahne. Saiki ora tiup lilin barang iki apa lho kuwi. Jajal aku tak takon sing iso jawab pertanyaan aku tak tukokne Vario. Wis rungokno tenanan, rungokno wis meneng diluke. Sing iso ngacung, apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Lah kesuwen rada ngacung. Golek ngacung lho. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang. Apa wong dono sepuh-sepuh tau mulangi anak putuku. Kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya Le. Tau krungu apa ora piwulang ngono kuwi? Lah terus apa hubungane tiup lilin karo panjang umur kuwi lho? Anak ki lek dulang tahun karo tiup lilin malah ndang mati kaya matine. Hati-hati awakmu. Ora ning hubungane lha lek arep kok tiup lho nyapa kok sumet. Ora mek ngentek-ngenteki korek. Lho, kuwi tok awake dhewe iki jarene wong cerdas. Ora lho lek arep kok tiup nyapa kok ora wong kowo-kowo enek ngono. Lah wong cek pasti sumet lek kaya diti. La ilaha illallah iki goblok kok yo nemen-nemen kowe iki. Apa ora mek ngentek-ngenteki korek to yo. Lah wong arep ditiup kok udah kowe wis ra nyandak. Ngono ki mari ditiup lho kok nyanyi happy birthday to you. Lah kok putune dituyul-tuyul nih to. Ngono ki ya muarem iki la ilaha illallah. Dongge. Yo wis ora sanggahe tiup. Ora ning dalile. Ngono iki kadang ya enek lho ngapunten. Sing wis diceluk ustad ngono ki ya cek. Iya. Lah kok digawani lilin puh. Baru dikeploki pok lepek kok pindho aku. Jawa. Kono ora tak omongi kono wis entek kok. Salahe kok entekne sik. Tenan lho yo engko lek wis didongani awakmu nek ngadekoni kono yo ya. Kono ben ra munggah yo.
Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan Kanjeng Nabi diturunin ning tanah, ora ning tanah Jawa. Mergo wong Jawa ki tibakne lahir wis nggawa kenek didelok sangka bahasane tok wong Jawa ki wis bahasa yang punya akhlak, punya moral, punya budi pekerti. Mula Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum he wong dono anakmu langen tata krama to. Lah basa sing duwe tata krama niku basa Jawa. Lho lek ngono ngejak omong anak ngangge basa Jawa itu berpahala. Itu sunnah karena di situ ada nilai tata krama. Wis, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak karena akhlak itu segala-galanya. Orang dikatakan baik itu karena akhlaknya. Nggih napa nggih? Sampeyan di mantu ganteng tapi nganyel nih. Wih, diomongi maratuwa wani. Karo di mantu orang ganteng tapi santun karo maratuwane. Sampeyan panggah seneng sing ra tek ganteng kuwi. Nggih napa nggih? Mantumu ganteng, tapi nganyel intil-intil kok. Oh alah. Aku jane biyen ranu tapi anakku wis kadung demen piye neh. Aku biyen wis muni, Nduk, kowe rasah karo kuwi, milih solekan ae, panggah. Ora kenek anakmu. Aku wis ero lek dhek ndak patek ndek akhlak. Heeh. Lah solekan ngono lho, Bu, mboten patek ganteng lho, Bu, Nduk. Bolak-balik tak peseni ganteng karo ora ki mek masalah lampu, Nduk. Angger lampune kok pateni, wis to ganteng karo ora padha wae. Nuwun sewu Bu nggih, bojone jenengan sing wis ketok sepuh-sepuh tulung kok bengi lampune patenono. Kowe nyolot tuwek kok nyolot nemen to ya. Lho Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen ki rusak, mula diarani zaman wong jahiliyah ngapunten yo akhlake. Jenengan mau rawuh mriki jam pinten to, Bu? Jam pinten? Jam 7 pun rawuh mriki niku. Lha apa sing isaan? Ya Allah, saiki jam piro iki? Masa jam 10, 3 jam sampeyan wis mriki. Layakno tak delok wis sing munyer ngiwa. Munyer nengen. Anak sing dituwek kok karo mringis, ya Allah. Kuwi lho tak sawang yuto ning ngono. Lha kok diotor ngene, ya Allah. Ya. Iya lho nek di tas iki lho, kan maune nek kok ngene to yo. Kayak ditene ya Allah. Terus mulo tak takoni tekomu nek jam pira? Walah. Lho kuwi nek sing piye nek sing disalah lemah bareng la ilaha illallah. Reget lho Bu. Ya Allah, saking kejune ya Allah. Ngene iki mergo pengin oleh ridane Gusti. Ngamal sing istimewa ki pancen ngaji yo. Masyaallah, sampai enek dawuh ndi-ndi enek wong sepuh kok jek gelem hadir nang pengajian niku besok dikeki ganjarane 72 kekasih Allah. Sing sepuh-sepuh kuwi lho, mergo wong sepuh ki ya kuwi gampang keculinu. Sikile amen dislonjorne. Nggih lek sik nom-nom jek rasa. Mergo ganjaran ki kegawa kangelane. Saya gedhe kangelane, saya gedhe ganjarane. Lah wong sepuh karo wong nom ki kangelane okehan wong sepuh, mula wong sepuh ganjarane akeh. Padha karo sing rene mlaku karo numpak motor ganjarane kathah. Numpak motor. Lah numpak motor kangelan tuku motor kuwi. Lha iki kok radong dhe motore tok 26 juta yo. Lha rene modal sikil tok kok njaluk ganjaran akeh kok menyuk men lho. Mula sing rene ganjarane titik dhewe sapa mlaku ora numpak motor ora nunut. Wis nunut rong wayahe dibateki. Zaman jahiliyah ki manusa rusak. Napa melih wong wedok yu zaman jahiliyah ki janda enek regane. Biyen zaman jahiliyah lho, lek enek wong wedok menstruasi, duduk mencret. Jadi zaman jahiliyah ki lek nek wong wedok karo sing lanang diturok ning kandang unta, kon turu ning kandang.
Mergo wong jahiliyah ki pemahaman wong wedok ki lek men kotor menjijikkan membawa penyakit. Ora oleh ning omah turokne karo kandang unta men seminggu ya seminggu turu karo untane. Engko 3 dina dibengoki, "Piye mak wis urung?" "Apa mak rupane abang?" Entuk 5 dina, "Piye mak cek celeret-celeret coklat ya?" Entuk seminggu, "Piye mak wis bening mulia?" Dadi lek suci dikeloni bojone, lek men dikeloni untane, itu perempuan jahiliyah. Saiki nek ning dono wong wedok men turune kandang sapi. Menyuk men ya banget ni eloni. Niku Rasulullah sing mulyane. Biyen sampean ngaji ning masjid cek kelingan, enek wong wedok ning jaman jahiliyah kok nglahirne anak wedok, engko mesti mireng sampean biyen ngaji karo mbah sepuh-sepuh iki diulang. Lah nyapa wong jahiliyah iki karo anak wedok gak seneng. Krana duwe keyakinan anakku ki lek wedok engko ekonomiku drop. Aku kok duwe anak kok wedok iki tambah melarat. Gek wedok iki gak iso gagah, gak iso perang, gak iso numpak jaran. Mula nalikane anak lahir kok wedok, wong jahiliyah gak seneng dipateni. Lha lho wong wedok. Mula Sayyidina Umar niki nate garwane niku nglahirne anake wedok. Tapi Sayyidina Umar dereng masuk Islam. Lah garwane paham, "Loh, anakku wedok." Wah iki lek konangan bapake iku mesti dipateni. Naluri keibuane muncul, rasa kasih sayangnya muncul, akhirnya anak sing wedok niku dipacaki lanang ben ora dipateni. Setahun 2 tahun sampai 6 tahun ini gak sadar Sayyidina Umar lek anake kuwi wedok dianggit lanang. Akhirnya umur 6 tahun dibelajari numpak jaran. Karena wong lanang jahiliyah iki sing hebat, iki ukurane sak pira dhek mampu mengendarai kuda. Wangger pinter mengendarai kuda, cah lanang hebat. Mula cek cilik-cilik bocah iki wis dibelajari numpak jaran. Lah tenan anake dibelajari numpak jaran, bar dibelajari numpak jaran, dilalai kersane Allah. Lah kok si bocah iki sambat kudu nguyuh. Ya, kudu pipis. Rene akhire suale diplorotne, pikirane Sayyidina Umar pas plorotne sual, iki isine mesti batangan. Mbok diplorotne lah kok isine mangkokan. Marah. "Oh alah kowe iki wedok tok." Langsung damel juglangan. Ditakoni karo putrine, "Damel napa ya gedulanan sampean?" Mari gawe juglangan, lho kok anake iki diceluk, "Rene nduk dolanan kene." Lho kok bar dijongkrokne dipendhem urip-uripan. Oh anake meronta wis gak dipikir. Begitu Sayyidina Umar masuk Islam, derek Kanjeng Nabi, sering kali Sayyidina Umar lek pinarak teng kursi ini moro-moro nangis. Sahabat langsung matur, "Ya Amirul Mukminin, lima zatabki?" Sayyidina Umar, "Panjenengan awit wau kula sawang kok mular mawon napa?" Jawab, "Aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendem urip-uripan." Ngeten iki wong wedok urung bar terus mulai. Ya ngono kuwi, lha kuwi arep ning endi? Lungguhe ngarep dhewe lho kok mulai dicek. Pipis. Ya Allah. Lho, lah kok tambah nah. Nah iki cuwi-cuwi nak ya entek iki kok. Wis aja nek sing mulih iki, lek enek sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Kuwi lho wong wedok jahiliyah, apa meneh lek wayahe rabi yo. Nuwun sewu ngapunten kaya gak patek diregani wong wedok. Di mbiyen iki lek enek wong duwe anak perawan gedhe wayahe rabi, niku nang pinggir ratan iki dikek umbul-umbul. Dadi kaya omah niki enek perawan iki gedhe wayahe rabi, kene dikek umbul-umbul. Maknane apa? Menerima pendaftaran calon suami. Disopo oleh daftar? Nggih. Ya ditulis nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 kami Tuwondono. Nomor urut 3 Mudin Dono. Cuwateti kabeh. Akhire sing daftar akeh diumumne, enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup.
Sing daftar wong 30, sapa sing dipilih dadi bojone? Nauzubillah. Lah kok wong 30 ki rong enek di keputusan. Keputusane piye lah kok wong 30 iki kon ngrasakne dhisik cah wedok niku wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Kam, sapa muni penak men niku? Ya pancen daftare dhisik lho yo. Kuwi bojone sapa to kuwi? Pak kami tuane rawuh napa mboten iki? Pak kami tuane njawil iki mpun suwi-suwi sing ngantri dawa. Iya aku. Akhire wong 30 niku zina. Bar zina sapa sing dipilih dadi bojone? Ya Allah urung enek ngenteni cah wedok niku meteng dhisik. Basa meteng dhisik sapa sing dipilih urung enek ngenteni cah wedok niku babaran dhisik. Lah wis babaran sapa sing dipilih? Lagi panitia punya keputusan didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman. Urung diteliti lho yo, diteliti sik. Didelok bayine ganteng, Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Ditelok bayine kulite resik, Pak Lukman ora resik, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip kami tua. Pak Wo langsung yes, tarik semangka. Itu perempuan di zaman dulu. Hari ini panjenengan mulia karo Kanjeng Nabi, jenengan dimulyakne. Kanjeng Nabi diutus jadi nabi, jadi rasul. Tujuannya ngangkat kemuliaan manusia. Akhirnya wong wedok diangkat karo Kanjeng Nabi. Bu, yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Pak, jenengan dilarang karo Kanjeng Nabi. Wong wedok silakan pakai perhiasan agar panjenengan kelihatan anggun, mulia, terhormat. Wong wedok ini monggo ndamel perhiasan. Yo gelange sing gedhi, kalunge sing gedhi, ndak masalah. Untuk menjaga kehormatan panjenengan. Enak tau wong wedok sing gelange gedhi? Ih, diluk-diluk senengane ngene. Jam piro yu ngene. Iki jam anu lho ngene. Lah dilalai sing dijak omongi kalunge gedhi langsung mbuh sumuk aku ngono. Lah kok rong on ni metu to. Ya ngono ki wong wedok ngono kuwi. Pancen wong wedok oleh gawe perhiasan. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih mas kawin. Ini dikasih mas kawin. Rasulullah. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Loh, bukan kaki bapak. Karena kaki bapak nyelepor pecah-pecah. Saking mulyane wong wedok jeneng Nabi sampai dawuh, eneng perkara telu sing tak demeni, salat wangi-wangian. Yang ketiga adalah perempuan. Bah, jeneng Nabi ki mulyane wong wedok tenan. Sing biyen hina hari ini mulia sampai jeneng Nabi dawuh, al mar'atu imatul bilad. Wong wedok cagake negara, wong wedok cagake desa, wong wedok cagake rumah tangga. Dono iki barokah agung mulia tergantung perempuane. Kok fatayate mulia, muslimate mulia, ibu-ibu bisa menjaga diri, oh dono barokah. Mergo sing diarani cagake desa itu cagake rumah tangga ki wis to pokok sing wedok salihah. Barokah rumah tanggane. Wis to wong lanang ki ngapunten kalau kaya apa. Tapi lek sing wedok wong teko lungguh wong. Wong tekone iki ya Allah. Piye yu angglong? Alhamdulillah. Ayo monggo Kang sajake wayahe ngedalaken monggo didalaken. Allah. Oh angglong. Salungguhe malih enteng. Mau tak sama nginang ini. Lho tenan Pak, wis ta wong lanang ki nakal kaya apa tapi aja lah. Pokok sing wedok cek setia, utuh rumah tanggane. Gen kula niki enek lanang iki ya Allah. Ndak umum nakal wis. Ngono ki sing wedok cek setia. Ngono ki rumah tanggane yo utuh ki. Oh, anak iki brutul. Mergo sing wedok apik.
Tapi hebat kok kaya apa wong lanang, Pak. Tapi lek sing wedok nakal, ambruk rumah tanggamu. Bar. Sing wedok nyelinguh. Bar. Mergo jenengan kuwi cagak. Mergo jenengan kuwi almar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Angger cagake rusak, rumah tanggane ya mula sampean tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang to. Ayo ning dono ki rondone karo dudone akeh ndi? Akeh rondone. Lah nyapa bentuk kasih sayang Allah rumah tangga ki kok sing ninggal sing lanang ki lho cagake jek enek, rusak. Sampeyan delok wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang, delok ki wetenge omah lak resik, jero omah resik, ruang tamu resik, kamar resik, pawon resik, omba-omban tuntas, kora-koran tuntas. Anake sekolah disawang pantes, baju disetrika, baju dimasukkan, mergo nyapa cagake cek enek. Njajal sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Wes kiwa tengen omah ki jembrung, ruang tamu reget, kamar reget, pawon reget. Jenenge kora-korane mek ditumpuk tok, umbah-umbahan mek dikum tok. Ya Allah, sing lanang ki lek nyepot sempak diselemi jam makan. Wes ora pokro anake ki dolan umbele meler. Lah ibuke wis ra enek kok. Sekolah iki klambine ra dilebokne ya ora disetrika. Ngono ki dilalai suwale enggak diselerekne. Akhire kacuke metu. Lah nyapa lah bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho jenengan ki cagak, Bu. Jenengan ki cagak. Mula winginane diceritakne dilebokne teng TV One. Enten mbok rondo niku wedok. Lho, ora lek kemuni bener kok kleru. Lho kok sapa muni piye to, Pak? Lho ya bener. Enek rondo wedok mboten duwe bojo. Niku teko Lampung. Anake 12, cilik-cilik sing kakung sedo. Ya Allah. Lah kok anake 12 lho kok digwedhekne kabeh. Perjuangane mbok rondo, perjuangane cagak. Lah kok sing 10 ki dadi dokter. Sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo kula ngaji teng Blitar teng Wlingi enek mbok rondo di anak telu cilik-cilik. Pendamelan ini bakul brambang teng pasar Wlingi, bakul brambang. Wah, saiki sing mendingi malah ngonceki brambang. Kuwi sak jam iso 700.000. Mulane kene ra enek brambangi, lah ngonceki tok ae sak jam 700.000. Oh, sekilo. Sampeyan kok ya roh ta yo. Sampeyan yo nelok nek krungu tak timbakne. Enek wong ngomong ngonceki brambang sekilo 700, krungu ta ya. Sing ngomong sapa? Sing ngomong wong kono. Duduk wong ini. Pendamelane bakulan brambang teng pasar Wlingi, anake cilik-cilik telu sing kakung sedo digedhekne. Lho kok sing barep ki daftar tentara Akabri Katut. Sakniki pangkate letnan kolonel. Sing rabi niku anak nomor 2 dadi PNS dinas ning DKI Jakarta, dadi anak buah Pramono Anung. Iki lho rondo ki lek ngopeni anak rusa mergo mula sampean jadilah wanita yang baik. Mergo sampean kuwi anak ora usah dikongkon salat, pokok cagake salat. Anak-anak sing ora salat iki mergo ibuke iki ya nyolan. Anake gampang melu ibuke apa bapake? Rumah saku wong kene kok ya aneh-aneh to rumah. Kae delok nenek apa sing mangku anake, delok niki. Masyaallah. Iki lho melu mboke iki lho. Sapa kok? Lha sapa iki? Kene kajung takon tenanan kono nek njawab iso. Anak iki gampang melu ibuke. Mula anggere ibuke salat anake ya. Bu, sampean ngadeg ngene salat. Ku anak mulak mara nyanding melu salat. Bu kon ngalih ya moh. Ngalih. Golek gendane Pak, moh. Ibu salat iki. Aku ya salat. Allahu akbar, anak mulak melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah Bu, anak mulak melu
Sampeyan rukuk salam selesai. Aja enek ning dono wong wedok gak salat. Sampeyan lek gak salat ngapunten secara perlahan-lahan panjenengan nuntun anak-anak panjenengan nuju nerakane Allah. Mergo sampeyan kuwi sampeyan kuwi mula tak peseni lek rewang maghrib mulih maghrib aja becek usume wong. Mula sakniki teng dono lek enek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Mergo sing rewang padha buka lagi setelah sholat isya. Yo amplop pira sing ucul iki nggo. Bu, sholat nggih. Anak iki lek ning omah 24 jam, kuwi sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam dige nyawang wong tuane terutama ibuke. Salat. Sampeyan iki mosok lho ora salat, lho ora ngiman anak lho. Lho bolak-balik diceritani Nabi Nuh ki nabi lho Bu. Tapi anake ya enggak salat. Nah, kali masyaallah. Padahal anake nabi. Lah nyapa pancen ibuke elek kok bojone Nabi Nuh ki bukan wanita sholihah, bukan wanita baik. Nurune ning anak ya elek iki lho. Firaun iki bajingan tengik saking suwene lek bajing sampai Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la, aku ki pangeranmu sing agung. Wis elek-elek wong lek ngaku dadi pangeran. Ngopeni bocah dadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun itu wanita Olihah jenenge Sayyidah Asiyah. Nyapa maki watuk ora ya oleh. Rumah samu ora kesel ya. Lah nyapa wong enek omben sakmeniki mek dideleh tok ora dimanggakne kok. Wong aku ya dadi ya bingung iki kon ngombe apa kon nunggoni. Moh wis kadung nesu kok. Bu, salihah nggih. Lho Fir'aun iki lho bojone apik ngopeni bocah iki dadi apik kok. Tibane rumah tangga ki apik apa orane anak itu kualitas ibu yang paling utama. Anak rasa kon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Nyapa ta anak-anak kita saiki sembrono buka aurat krana bendina nyawang ibuke iki ora tau nutup aurat. Ibuke iki senengane nggih celana SMS silite metu sithik. Anak celana SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Sing kok contohne ning anak ki lho apa? Oh, anake diterne ning MI ning SD ning TPQ ning Madin jilbaban brukut. Malah ibuke iki rambute dirembonding disemir. La ilaha illallah. Anake dilungguh ning ngarep brukut nutup aurat. Lah kok ibuke iki malah kaose ketat, celanane ketat. Lek lungguh rondok degek akhirnya kaosnya munggah celanane mudhun akhirnya katoke ketok enek tulisane RP 2000 sing arep dicontokne anak ki lho apa aurate ditutup mergo jenengan kuwi cah mula mengki lek suami jenengan kok pasti ndak ora iso rawuh nang pengajian kok takon Bu sing ngaji ning masjid sapa Pak Lukman apa judule kagak Bu wong Tulungagung ijan kaya wong Blitar ya Allah polos-polos ngaji ini wis santeng Masya Allah dan polos-polos sing isor kan ya polos tapi mbok kok mbateki dhisik ya Allah alah piye to yu kok ya wis entek lek kamu elek sing tak sawang ni madang kok ya dikilawuh tibane iki batek yo wangi terus balik ngono elek kaya apa ki disunteki ngene alah yu
Aku seneng ngaji ning kene. Wonge polos-polos. Saking polose rung didongani dibateki kabeh. Sapa muni nyek? Wong nyatane lho yu. Bu, jenengan kuwi jaga tenan, Bu. Bu. Niki bulan apa? Agustus. Bulan apa? Iki bulan biasae lek Agustus enek karnaval. Enek banyak kegiatan. Sama nek sir melu kegiatan melu wae. Tapi sadurunge melu mikira dhisik menengo dhisik 10 menit. Aku lek melu kegiatan ngono kae disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu mesakne anake. Lha kok malah ibuke melu karnaval karo joget. Ho ah. Ngono ki disawang anak pantes ora? Sapa muni pantes yo? Ngono kuwi ra pantes disawang anak. Lho kok ning duwalan kaose ketat karo dulan. Akhire ning Blitar enek anak jengkel karo ibuke dipenging melu karnaval enggak gelem, akhire anake ngetutne ibuke karo muni ibu kowok. Yo lek nek karnaval joget aja melok mesakne wong wedok ki joget ning dalan haram. Kene-kene enek ora ahuke. Enten aja miyok. Mesakne anak aja miyok. Sapa muni miyok kadung latihan iki sapa iki? Sapa sing muni kadung latihan iki sapa iki? Wes kadung latihan. Jadi sampean sida tampil. Awas lek anakmu muni ibu kowok. Loh hari ini banyak ibu itu yang egois. Gak nyawang anak, gak mesakne anak. Bojo kula kita omong kowe sir melu karnaval, melu tapi menengo diluk kowe disawang anakmu pantes apa ora? Anakmu ki kelakuane ndelok awakmu. Lho tenan, miyok apa ya? Miyok. Loh, piye sapa muni kadung urunan bareng kene? Lho wingi nane kula ngaji teng Trenggalek iki enek lurah tak omongi Pak Lurah. Besok nang akhirat enek wong wedok mlebu swarga. Lah nyapa? Mergo enek eri ning dalan, kuwi disingkrihne. Enek eri ning dalan kuwi ganggu wong liwat, karo wong wedok niku disingkrihne. Karo wong niku disingkrihne. Akhire wong liwat malih penak. Gara-gara menakne wong liwat karo Allah dikai penghargaan dilebokne swarga. Hati-hati Pak Lurah, sok ning akhirat nek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Ora lho sama nek karnaval ganggu wong liwat ora? Wah, iso mlebu neraka gara-gara ganggu wong. Miyok apa ya? Loh, kok panggah miyok? Mangi lebu neraka nggak apa-apa. Tangga miyok. Alah mbuh Bu. Allah. Kula iki sampe jibet. Kadang-kadang tangan lho ya piye wis kadung teko zaman niki ya Allah. Lah tugas kula niki pendakwah dadi yo panggah tak omongi. Dene jenengan ku miyok apa? Oh ya, kuwi urusan jenengan karo Gusti Allah. Aku mek nyampekne tok. Miyok apa ya? Allah, miyok. Bangga miyok. Walah, aku lek miyok meneh tak dongani lho iki. Miyok. Bih kok kompak mendek ini. Wong iki tok sederhana tapi nggak miyok.
Iya nek sing batin. Lek mboten miyok tapi ndelok, sami ugi sami mawon. Silit babi dientuk. Duh apa Pak Lukman gak tau ndelok karnaval? Mboten nate, mek nginceng. Wis sapa muni padha ae. Ngincengi mripate sitok ngene lho dosane separo. Kula niki mboten nate ningali karnaval estu mboten nate. Ya lek tepak ngaji nang Tulungagung nang Trenggalek terus ning dalan Roh ngono kuwi nang iya nyawang. Ngatung iya tapi kan gak niat niyok. Aku mek liwat terus petuk ngono ora sir niyok lah liwat tok. Akhire ya panggah tak lirik. Kayak sopirku ki yo. Sopirku ki yo nglirik aku. Paling batin antik ngomongi wong. Piye? Somben enek miyok apa ya? Aku ngaji ki tak tawani miyok apa ya? Mek ning dono ki lho sing kompak miyok. Biasa iki muni mboten ngono ki enek. Niki jan kuwabe miyok apa ya? Miyok. Lha mula sampe delok cah saiki lagi cilik-cilik sudah pinter joget, iya apa ora? Ngadekne muni nggih ya. Ngono ditakoni miyok apa ora? Miyok. Enggak anak-anakmu aja pinter joget nggih. Kuwi nular sapa kuwi? Ya nular sing miyok ngono lho. Lah cagake joget. Lah iya, lah cagake joget anake ya melu. Miyok omongnya malah mbuh. Loh, siapa tamanging senam? Senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Monggo ibu-ibu senam, tapi tolong golek tempat tertutup. Aja ning pinggir dalan. Disawang anak ora pantes. Gawe klambi sing longgar, sing nutup aurat. Aja kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok meringis. Angger budal senam anak ibu hodokmu ketok lho hodokmu lho Bu panjenengan kuwi cah pokok cagake sholihah anake ya sholih lho tenan tapi yo piye lho diomongi penging miyok ya pagah kompak miyok iki piye miyok iki sing ndak miyok ya panggah ndiyok. Iki sing sampeyan nek karnaval ya ndelak. Wis sing penting aku sok ning akhirat wis kok omongi Lukman wong do nompun. Wis beres ya wis kana ana cowol wis sitok-sitok. Kowe mbiyen karo Lukman diomongi nggih. Lah nyampe kok panggah miyok. Ya duka miyok aku mbiyen. Tuh kesimpulannya Kanjeng Nabi itu memuliakan perempuan sampai kekuatan sebuah rumah tangga itu pada perempuan. Kalau tak peseni krono jenengan ki cagak omahmu aja kok tinggal. Omah ki lek ditinggal wong wedok pada karo omah ditinggal cagake ambruk napa mboten? Hari ini banyak rumah tangga kandas sing ngapunten mergo sing wedok gak ning omah. Bubrah rumah tangga. Loh, silahkan sampean bekerja apapun, tapi tolong pulang. Pulang. Jadi pegawai negeri monggo, pedagang monggo, sampean jadi guru monggo, tapi pulang. Ojo kok tinggal bertahun-tahun, ambruk omahmu. Hei. Ngen kula kita hitung sing pegatane nek 14. Lah nyapa? Mergo cagake gak enek. Pak, kok istri panjenengan hari ini gak enek ning omah kerja adoh. Bengi ki teleponan, "Mak mulya, kowe cagak." Sampai kowe gak mulai, aku golek cagak anyar aku. Lho wong lanang kok ditinggal sampai bertahun-tahun ini. Wong peda motor lek wayahe ngetap ora ditap ya kemlotak. Lho kok ya betah lah mula delokan wong lanang lek sing wedok ndak enek lek mlakune rungokno lak klotak. No wong wedok kok kon adoh-adoh lek nyambut gawe. Wong ekonomi ki tanggung jawabe wong lah. Mula bolak-balik tak sampekne, Pak, kita jadi laki-laki harus tangguh dalam bidang ekonomi, Pak. Lho tenan, sampean kudu sregep nyambut gawe.
Mergo kekuatane wong wedok iki enek ning dhuwit, Pak. Loh, anggere kok blek-bluki dhuwit. Wah, cagake rasa, Pak. Lha tenan nggih napa nggih? Kelemane wong wedok iki ning dhuwit. Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulne layangan. Nah, sapa neh kuwi layangane dipanjer mancing. Dadi wong lanang kudu sregep nyambut gawe. Wong wedok iki kelemane ning lah wong lanang iki kelemane ning mripat. Angger mripate wong lanang nyawang jenengan macak mening suwali kudu mlorot. Sing lanang kudu pinter golek duit, sing wedok kudu pinter macak. Ngono lho. Hoi. Mulai sesuk tulung layangane diwek-uwek. Lho tenan Bu kula iki kelingan arep rabi untuk wong Blitar, kula asli wong Jember. Lukman arep rabi nggih tata ekonomi. Oh kula mondok 9 tahun nih. Pantese kan berjuang agama. Ayo, apa sini pesantren dincak nih saiki iki. Oh ora nyambut gawe. Lha kok ngeten Yai? Kowe golek ekonomimu rapuh, sembarangmu rapuh, rumah tanggamu rapuh, ibadahmu rapuh, keluargamu ya ora. Pentingnya menata ekonomi. Mergo kekuatane cagak ki ning dhuwit. Enek sing batin. Terus ini kalau bojo kula ning isor cagak gitu. Tuh, mula kula sowan mriki seneng. Kula teko ki ya Allah, sing rawuh sing kathah ibu-ibu betul karena ini memuliakan Kanjeng Nabi, jenengan dimuliakan Kanjeng Nabi, mula lek mulutan sing kudu semangat ibu-ibu. Krana jenengan tuh dulu hina, mulya niku barokahe Kanjeng. Mula perbanyaklah membaca sholat sebagai perwujudan alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barokai Kanjeng Nabi saiki wong wedok mulya, rabi untuk mas kawin. Kei mas-masan ya oleh Masya Allah sampai surga di bawah telapak kaki ibu. Mula tak peseni sok malam rolas mulut nggawa berkat teng masjid musala Bu nggih. Nyelameti dina lahire Kanjeng, mulyane Kanjeng. Karena jenengan dimulyakne Kanjeng Nabi malam rolas mulut. Ayo padha slametan ibu-ibu mulyakne Kanjeng Nabi. Piye carane? Ngingkung. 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 Aja panggah ndok. Nyelameti Kanjeng Nabi kok ndok. Kayak malah ndok bentes kayak malah. Lah kok malah kok campuri glepung ta yu. La ilaha illallah nyelameti Kanjeng Nabi kok kaya ngono kuwi yo. Akhire ndoke digoreng tipis-tipis. Le digoreng masjid Sabilul Mutakin. Oh Sabilul apa Mutakin. Enten apa Bu mulutan. Akhire nggo berkat nang masjid mulih anakmu nangis. Nyapa le kok nangis? Ilatku kena iris ndokmu lho. Ngingkung. Ngingkung. Ngertos ngingkung, iwak pitik utuh lho. Ngingkung. Ngingkung mulyane Kanjeng sambil gorengi kentang aja kates. Kentang kuwi malah enek telo rambak barang. Sapa muni enak telo rambak iki? Ya enak kentang organi kacek kok. Kentang ngingkung sambil gorengi. Awas aja kentaki, kuwi glepunge sing kandel kuwi. Iwake cilik, sapa muni enak glepung kok enak. Tekentake mek 2.500 ge nyelameti Kanjeng Nabi lho. Lho ki ya Allah. Ngingkung sambil gorenge. Lha ki sapa muni mbothe iki? Mulyane Kanjeng Nabi kok mek mbuh. Kowe ditenan osok ning akhirat Kanjeng Nabi tumut jenengan ning ndi? Teng swarga. Lha kowe mbothe kok melu. Cowetel men. Mbothe. Yo, mbothe. Oh bonces. Oh. Ya Allah. Yo. Jika besok noleh apa bonces. Abang ini ae, dia ini peraturan ae. Wajib bagi warga Sendang bila mauludan bawa berkat teng
masjid Sabilil Mutakin harus sambal gorengnya harus ye wani ora. Ayo Pak Takmir digawe peraturan ngono ae. Dadi malam 12 mulut takmir do nyangkruk ning pinggir masjid kene. Ngontroli berkat yang digo ning masjid. Apa le berkat kondi kengene ibuke dibuka. Lho ndok minggir. Lah kok sambal goreng mbute mikir. Pani ora nggih peraturan ngono. Kayak sing mbute mesti rawani kae. Tenan. Lho kadang nuwun sewu Bu ngapunten ora nyindir sapa-sapa. Kadang mulutan iki kadang sing ngestok niki malah wong melarat-melarat kuwi lho. Wong melarat iki lek nggo berkat nang masjid ora kepangan longso. Kuwi ketok lek melarat kuwi pisan. Akhirnya belah pitik Jawa diingkung. Sambal gorengnya kentang, bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa. Enak. Lek sing sugih manggah endok. Ngono ritai takmir kok ya ora dong. Lho kok malah diumumne. Anu tekane wong sugih dhewekno ben digawa kiyaine. Piyo? Yo. Wah, sok tak go mulih ning Blitar lek kok endok. Hei, ngingkong nggih. Sambal gorenge. Setahun pisan lho. Walah. Kok ora kaya wong biyen to. Wong ndono biyen iki sampean delok, ngegungne karo mulutan. Wong ndono sepuh-sepuh biyen. Lek mulutan iki setahun sadurunge iki wis tata-tata. Wong ndono biyen iki mancik bakdo mulut. Wis tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune lho Mbah, kok numbasi pitik cilik-cilik ge apa? Lho lek ora paham, digedhekne le. Sok taun ngarep teko dina slametan Kanjeng Nabi dibeleh diingkung kuwi lho wong biyen. Wong saiki ya ngono ning dono. Bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni anake lho, Bu, kok numbasi pitik cilik-cilik damel napa? Lho lek ora paham digedhekne le. Sok teko dina slametan Kanjeng Nabi didol diijolne Hei, ngingkung sambal gorenge awas gak sampai mbute ya aja melu-melu kae lho wong sepakat nggih Bu ngingkung nggih wis deal ya ngingkung sambal gorenge ngene iki ya nek sing batin halah kok neko-neko. Wong ket biyen ning masjid kene iki ndok ya ora masalah. Kuwi wong cetil mesti ngono kuwi. Ngono kuwi usul ning takmir, Pak Takmir sok taun ngarep mulutan wong kaya ngono iki rasah diundang. Iku ya sing bangsa ndok-ndok kuwi lho. Ya bangsa mbute barang ngono iki. Lho Kanjeng Nabi kewekel. Kanjeng Nabi tumut di Nabi mesem le. Tumut ning ndi, Mbak? Teng swarga kula demen jenengan wong mbute kok seneng lho. Seneng ki yo ingkung. Pun Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Bahkan Kanjeng Nabi ki sempurna lahir, sempurna batine. Bu. Masya Allah, wis jam 10:30 lho. Ki kula munggah ke jam 09.00 lho. Wis jam 10:30 lho. Yo. Ki ngowalak arep ngombe ya ora wani. Wis kadung telat. Sok-sok nek aja ngenteni disindir. Kiai niki wong mutungan kok kowe iki. Lho Kanjeng Nabi ki sempurna lahir, sempurna Oh iya jelas to Kanjeng Nabi kon ngresiki kok mesti Kanjeng Nabi ki ya resik to. Wong kon nata akhlak kok Kanjeng Nabi akhlake ya wah. Kanjeng Nabi ki ora trimo akhlake, bentuk fisike ki sempurna. Kanjeng Nabi ki yu selawase urip 2 taun jenenge diencloki laler. Tubuh Rasulullah itu suci, Bu. Laler gak tau nemplek.
Awake dhewe angkrang, semut, tawon, gambreng. Tinggi wis lungguh ki liyane kukur-kukur. Lamuk ora gelem nek ditampil awake dhewe. Ngene. Jeng Nabi ki selawase urip yu, tenan mboten nate angop. Jeng Nabi ki rong tau. Blas. Jeng Nabi ki ora tau angop. Ora kaya awake dhewe ora trimo angop, ngrungokne ngaji lho silang. Ngene. Malah ning Blitar enek, melu yasinan ya lagi mlebu omah lungguh lho ya turu. Lho ngono ki segone metu kok ya la ilaha illallah. Ning kene ya enek. Wong lungguh masjid apa jero omah? Nang masjid. Kupluke kembangan apa polos? Polos ki tekku ngawur sampean. Ndong, kadang yasinan lho maca yasin ya kok brangop. Ya ngono ki ora dibaleni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la ngono ki ya bablas ora kok dibaleni. Wis bacaane rusak kabeh. Jeng Nabi angop pirang taun, angop pirang taun. Jeng Nabi ki tenan yo masyaallah saking mulyane lek pipis langsung ical yo. Pipis sret ilang. Lah nyapa lek ora ilang kok dideg-deg wong. Wong pipise Kanjeng Nabi suci. Ngengeki Kanjeng Nabi suci. Langsung ilang. Ora kaya wong dono nguyuh seminggu ra ilang kok. Iki jane sapa teng nguyuh ning masjid seminggu panggah mampu penting. Das Kanjeng Nabi ki masyaallah. No khayawani lek petuk Kanjeng Nabi remen Pak. Dadi Kanjeng Nabi lek pinarak ngeten iki manuk sing mibur langsung mudhun. Pitik langsung melayu, kucing langsung melayu mendekat pada Rasulullah. Waduh, ku ora trimo menungso khayawani lho seneng karo Kanjeng Nabi. Macan ki wah, masyaallah. Kanjeng Nabi ki pancen mulya bentuk lahire, mulya bentuk batine. Pun lek putrane ngejak kondur dijak wangsul. Oh njaluk. Ya mergo roh kok kono ke malu kuwi. Ya ngono kuwi lah malah tah cilik-cilik terus njaluk ngono kuwi lah. Aduh omongi. Wis dibudhotne, Bu. Sok-sok aja ngono neh yu. Wong kono jan karo aku sentimen tenan itu. Dibudhotne, Bu. Sing marahi sapa jajal? Lho wong isor jerene. Weh, jan kendel tenan iki. Wis sesuk lek metuk lak dilokne. Gara-gara kowe lho ngisi-ngisi dhewe. Sing jukuk lho duduk aku, Yutun karo Yusri lho sing jukuk. Aku mek nyawang tok. Kanjeng Nabi niki ganteng. Wah, pol. Sak semerep jenengan Nabi sing paling ganteng Nabi sinten? Kalah karo Kanjeng Nabi. Dadi cara wajah ayu karo ganteng dilebokne botol ngeten iki, Bu. Niku nek ulama sing dawuh niki sing separo karo Allah diwehne Kanjeng Nabi. Ganteng ini iki isine ganteng karo ayu. Niku sing separo wehne Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat ki didomong sak alam donya mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Ndono. Niku kebagian seprapat. Ngono elek ngedum ora rata, sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh. Kaya jujur. Sing aku ngaji rada kuwekel gini-gini ya Allah. Wong dipaking meyok lho kabeh. Miyok apa ya? Miyok. Lho sing ayu-ayu nglumpuk ning Jakarta. Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Lho kok sing elek-elek Blitar karo kene to? Mujiati. Wonge teko. Luput kuti. Luput kuti. Ya Allah, oh mboten apa-apa ya, mboten apa-apa. Nggih.
Enggak, tapi kuwi wonge ayu Mbak Mujiati. Tenan. Yo alah, si luputku titi ya Allah. Kaya wonge panunggung ngayep iki lho. Wis gak tak terusne aku sungkan karo Mbak Mujiati aku. Kuwi engko sing lanang komah, kowe tak mau aja lungguh ngarep. Alah, duka aku ngaji ki kok yo alah. Lagi muni Mbak Mujiati kok yo ning ngarep ini. Kere. Wes aku coba kapok ngajine kene jane. Gak beda karo Mbak Mujiati lho. Ya lah Mbak, aku yo ora ngesaki dhuwit iki. Tenan ra ngesaki aku. Pancen aku rene ra nggo dhuwit, lah nyapa lah aku rene golek dhuwit kok. Mula Sayyidah Khadijah itu jatuh cinta dulu karena Kanjeng Nabi niku Masya Allah. Kanjeng Nabi sampai keringetnya iki wangi yo. Lah awake dhewe lak apek. Loh, Kanjeng Nabi niku nate agemane niku enten keringete, Bu. Lajeng agemane sahabat iki nemplek plek. Bar niku agemane sahabat iki 40 dina wangine ndak ilang. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Niku lek Kanjeng Nabi sari ditenggong, lek medal keringete digolekne kain sret terus diperes karo Ummu Sulaim, dilebokne botol. Jeng Nabi pirsa nyapa? Kok ada botol ki apa? Damel campuran parfum Jeng Nabi. Jeng Nabi tersenyum. Wangi yo. Jeng Nabi, Masya Allah. Tapi yang paling hebat adalah akhlaknya. Satu tak terang nih sabare, Masya Allah. Kula kadang Masya Allah Lukman. Iki bendina ngomong nih sabarin Jeng Nabi tapi awakmu ki gak iso sabar. Lho tenang yo. Jeng Nabi ki daleme karo masjid iki kados ngene iki. Pendak ajeng imam salat subuh niki teng telundakan masjid sing enek wong kafir. Jeng Nabi miyos kon dalem dicedeki, terus idu di depan Jeng Nabi. Cuk! Bar ngalih. Marah blas. Sesuk ngoten nalih dipapak. Jeng Nabi medal kon dalem didoni ngarepe. Cuk! Marah blas. Satu hari sing ngidoni mboten ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi matur, "Bat sahabat dalem Kanjeng Nabi, ora sing biasa ngidoni aku ki mengko ora nyang ning ndi." Enten apa Kanjeng Nabi? Anu kulino didoni ora didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing ngidoni jenengan niki dina sakit, lara nggih. Tangan sahabat dipegang, cak. Ayo dendangi, ayo dendangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi sakit. Yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Yo sampean ditonggo tukang idoni sampean, terus sampean dikabari, yo sing tukang idoni awakmu ki lara nemen. Lak kapok, syukur mutiara pisan. Kanjeng Nabi ndak pernah sabar sampai kadang brebes. Lho enek wong kafir, pirsa Kanjeng Nabi ki ngimami salat. Eroh Kanjeng Nabi ngimami salat wangsul. La ilaha illallah naudzubillah. Lah kok njukuk tletong sak timba. Pas Kanjeng Nabi sujud, letonge diblok ning teng sirahe Kanjeng Nabi sing mulya. Marah, blas. Kanjeng Nabi tangi cekekal, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti, jenengan beri petunjuk umatku. Umatku lho mboten ngerti. Lek ngerti, mboten lek ngebleki letong Nabi ini. Kuwi lho Kanjeng Nabi. Iki cara sing ngomong iki salah dibleki letong kira-kira piye. Iki lho wonge lungguh iki lho. Alah iki sing tas ngrasani Mujiati ki. Cara Lukman sing wis kondang ning YouTube terus salat didoni kira-kira piye? Apa salat dibleki letong? Paling langsung tuwangi cekekal karo bengok, katamu kitek kuwi. Ora misuh, katamu kitek kok misuh. Ngono semut kiai kok misuh, katamu kitek. Lho teng pojokane pasar Madinah niku enek wong kafir, matanya buta. Wong kafir mripate wuta ning pasar Madinah. Karo Kanjeng Nabi gak seneng. Tiap hari mencaci maki, menghina, memfitnah Rasulullah. Suwine 2 tahun yu brebes nek ndelok sabare Nabi. Pendak isuk diteri sarapan didulang pisan. Bendina ngelok-ngelokne begitu. Napa? Tiap hari diteri sarapan. Padahal bendina ngelok-ngelokne iki. Entuk 2 tahun Kanjeng Nabi sedo, bojo sedo. Sahabat Sayyidina Abu Bakar
niku matur teng putrine garwane Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidina Abu Bakar iki ya sahabat ya maratuwa. Karena Sayyidina Abu Bakar duwe putra jenenge Aisyah niku dinikah Kanjeng Nabi. Nduk, dalem ya. Aku ki nderekne Kanjeng Nabi kabeh iso nglakoni. Cara pendapatmu piye? Enten ya jenengan dereng saged. Apa? Niku lho dulang wong kafir teng pojokane pasar Madinah. 2 tahun didulang karo Kanjeng Nabi tiap hari mencaci maki Rasulullah. Ah, iso aku akhirnya nggawa sego sak piring jangan sak mangkok digonang pojokane pasar Madinah. Didulang lagi sak dulangan ditewamplek cetuwer. Sapa sing dulang aku ki? Sing dulang aku duduk sing biasa dulang. Sing biasa dulang aku wong lek dulang alus kowe kok kasar. Biasa lek segone atos dipamah dhisik didulangne aku. Lah iki atos kok dulangne dangkrek ngakmu sapa? Menangis Sayyidina Abu Bakar. Mbah, sing biasa dulang jenengan pun sedo. Lah sapa sing biasa dulang yo sing bedino jenengan caci maki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam genten wong mise nangis lajeng ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku lho sabari Kanjeng Nabi. Apa meneh karo garwane, Pak? Sahabat Anas cerita aku nderek Kanjeng Nabi ki 10 tahun. 2 tahun pisan nek roh Kanjeng Nabi getak garwane. Apa meneh getak? Kanjeng Nabi ki 2 tahun karo garwane muni ngene, nyapa kae ra kok tandangi. Nyapa kok tandangi, ndak pernah, Pak. Jeng Nabi ki saking sabari, saking reganine bojo, pendak ajeng tahajudan malam sing wedoke digugah, "Dik, aku arep tahajudan pareng apa ora?" Lek sampean pareng aku tahajudan lek ora ya ora. Subhanallah ngregani wong wedok. Mergo ngeten lho, Pak, wong wedok iki lek turu sampean keloni, moro-moro sampean ngalih, atine lara lho, Pak. Iya apa ora, Bu? Aku ki lek turu karo bojo kula kok sumuk terus pindah kamar sesuk mambengi ra ngomong kok ngalih nyapa. Mbok yo lek arep ngalih omong, kadung tak grayai ndak enek apa-apa. Oh. Lho Kanjeng Nabi ki sadar, bojo ki lek dikeloni kok mara ditolne. Tersinggung perasaane. Pamit, Pak. Kadang awake dhewe dadi wong lanang ya Allah. Metu sak metu wis ra tau pamit. Akhirnya nek tamu sing wedok duka mboten semerep. Duka ngondol apa ning ndi ki, Mas? Ora tau pamit. La ilaha illallah. Hargai Pak istri, hargai. Wong jeneng Nabi ki lek nyeluk bojo 2 tahun jangkar iki. 2 tahun nyeluk garwane Jah Khadijah blas. Sah Aisyah blas. Lek nimbali kalih, Pak, jenengan tiru ya Khumairah. Wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Lek mboten ngoten ya ummal mukminin, wahai ibunya orang mukmin. Monggo Pak tiru. Aja nyeluk bojo ora ngregani wis jangkar jerit pisan. Ton. Anakmu doyle ton. Sing wedok ya pekok pisan. Iya men. Aku jek tandur men. Yu ton teko ta iki. La ilah kok ya lungguh ngarep eneh. Aku jan ngaji tahun iki jan jodoh ki ya ning ya Allah ning dono ki lho. Ngapunten Yuton. Mula Pak hargai istri lek nyeluk Dik, Bu, jenengan ngregani suwa. Jeng Nabi ki lek garwane nimbali ya Rasulullah, ora tau jenenge. Sampeyan yo ngono. Dik, dalem Mas. Aja jenenge. Nek nyeluk Dik aja, nek nyeluk Mas aja Kang. Kaya kancane ngarit. Malah kuwi enek nyeluk sing lanang kek bareng. Kek karepmu piye iki? Kan ditekek lagi mulih kek. Lah rumahmu bojomu tekek apa piye to? Apa ayah ibu? Bu, dalem ya niru Kanjeng. Apa bunda? Bunda, dalem Pak Ndah. Mamulyaken. Apa papa, mama, monggo memulya Pak dalem apik mening niru Kanjeng. Waduh nek sing kenyih ora sugih kok papa mama. Lah rumahmu papa mama kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacek lek ora sugih ora pantes. Papamu ning nduk nimpal letong. Mama mepe karak. Mama kok doyan karak. Apa abah karo Umi dalem bah kopi mi oh nggih siap bah.
Nek sing protes ora kiai kok abah karo umi. Lha maksudmu abah karo umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasik utuk. Lah umi iki kok rekap togel. Nyapa to Kanjeng Nabi karo garwane kok sabar, Pak. Awake dhewe iki lek gelem mikir tenan. Lek ditotal uripe wong wedok ki mek entek ge bantu sing lanang lho. Nggih napa nggih? Mula Kanjeng Nabi ngregani bojo lho, bojo ki tenan lho Pak. Bu, sandang pangan papan. Niku wajibane suami apa istri? Pak, sing wajib ngingoni iki suami apa istri? Ngingoni iki sego apa beras? Ngingoni iki sego aja kok kei beras. Dosa wong wedok kok kei beras, nyedik beras panganan dosa. Wong wedok wajib dingoni iki mateng. Mula nek ngono secara agama, sing wajib adang ki wong lanang. Mergo wong wedok dingoni iki mateng. Mula ibu-ibu ora adang ora dosa. Mulai sesuk gak usah. Lho, sampeyan ora adang ora dosa. Bojomu sesuk bar subuhan omong ngono, adang. Sing wajib nyandangi iki wong lanang, nyandangi klambi dadi, Pak. Ora oleh sing wedok dikai kain. Nyadik kain yen klambi dodomono dhewe jaiten dhewe gak oleh. Wong lanang wajib nyandangi iki dadi, lek kewajiban nyandang iki tibakne sak ngumbahi pisan. Lho lek ngono sing wajib umbah-umbah wong lanang. Bu, sampeyan ora umbah-umbah ora dosa. Mulai sesuk gak usah umbah. Sing ning isor batin terus. Terus niku lho bojo kula teng mburi kula isor gedang lho terus. Sandang pangan papan sing wajib ngegene omah niku wong suami. Omah ki dadi Pak, ora oleh kok sing wedok kaya gamping, pasir, semen, batako. Nyedhek gawe omah tukang ana dhewe kula ana dhewe dosa. Wong lanang wajib gawe omah ki dadi. Lah kewajiban ngegene omah ki tibakne sak nyapune pisan. Lho lek ngono sing wajib nyapu niki wong mulai sesuk ibu-ibu gak usah nyapu. Lho tenan. Lho sampean gak percaya ning Arab Saudi ki Pak, negara Islam Pak. Ora enek wong wedok ning Arab Saudi adang nyapu omah umbah-umbah gak enek. Lah sing adang nyapu omah umbah-umbah sapa? Lek ra wong Blitar, wong Tulungagung. Didadekne TK. Lek awake dhewe gak sanggup adang nyapu omah umbah-umbah, tulung golek pembantu, Pak. Mula wong wedok Arab niku yo ceritane, lek petang dina gak dikumpuli sing lanang mboten kuat. Nyapa mergo wong wedok Arab ki nganggur terus adang nyapa omah umbah-umbah sing nandangi pembantu. Wong wedok Arab ki uripe mek dolanan HP karo delok TV. Sing nomor loro wong wedok Arab ki lek dahar lawe mesti iwak wedhus. Lah iwak wedhus ki meningkatkan tensi birahi. Nafsune wong wedok tambah gedhe. Wis nganggur mangane iwak wedhus petang dina gak dikumpuli ndak kuat. Lah lek wong ndono lah mbok 2 wulan ra dikumpuli ndak masalah. Lah nyapa siji ra tau leren nek nyambut gawe, nomor loro ora mangan iwak wedhus lek ora rewang. Mula nafsune ndek. Jenenge 2 wulan iki cedheki sing lanang, ayo temak, ayo malah ra kere. Lah nyapa temak yah kowe iki piye ta sesuk le wayahe tandur. Kala wayahe nimpal letong. Lah tibane wong wedok ndono hebat istimewa. Tibane ning kene sing adang nyapu omah umbah-umbah wong layakkah laki-laki kereng karo wong wedok ndak pantes, Pak. Mergo awake dhewe uripe dibantu wong wedok. Wong wedok iki lek gelem kerja ning Arab, adang nyapu omah umbah-umbah, sakniki gajine 8 juta. Aku tak takon, sampean bantu suami adang nyapu omah umbah-umbah bayaranmu pira? Kaya ngono kok kereng cetil pisan. Lha tenan, Pak. Mulai nek dawuh sok ning neraka ki sing akeh isine wong wedok, kuwi duduk wong wedok ndono. Mergo wong wedok ndono hidupnya membantu mula minimal 3 wulan pisan, Pak. Tulung mak cah-cah tukokno klambi anyar. Alah wong 600 ya wis apik. Sampeyan iki lek ditukokne klambi 600 berarti sak wulan digaji 200. Murah. Lek enek wong lanang pelit karo sing wedok ndak pantes, kadang bodoh ki lho ya ora nukokne klambi. Aku kira sapa muni belas.
Kula ni anu Bu, mula wingi panitia tak omongi, Mas, golek ngaji ibu-ibu saleh ngarep, aja adoh-adoh karo aku. Mergo aku ki lek ngaji butuh enek sing nyaut. Nggih lah sing gampang nyaut ngaji kula ki ya ibu-ibu. Aku seneng lek tak terangne temuni blas. Kenam, kok kayak mau muni mbote. Ya berarti ngrungokne ngajiku. Yo, esuk Kanjeng Nabi guyu apa? Mbote. Kanjeng Nabi ra ro karo mbote. Lah tenan, Pak. Sekali tempo bojoke dijak rekreasi, disenengne, nggih napa nggih? Aja mek dijak drep tandur. Sekali-kali jak ning pantai, ayo dik ning pantai. Nyapa Mas, ya sekali-kali kayak film India. Engko lek kok kono mlayu terus etok-etok tiba terus tak tubruke. Aku ora pamer yo biasa bojo kula tak jak ning JLS. Ayo dik melu ngaji tak inep ning hotel. Lho pancen wong Kanjeng Nabi ya ngono kuwi lho, mbantu terus e. Kula iki ora sombong yo bojoku ki ajek pendak 3 wulan pisan mesti tak lebokne toko klambi. Sapa sing muni dilebokne tok ki mau. Ya tak tukokne wingi tak lebokne ning toko sing gedhi dhewe nang Blitar, Dik mlebu milio klambi sak sirmu sing penting aja punjul 50.000. Tibane padha cuwet ile tiba. Mula ayo para bapak awake dhewe iki sing sabar karo bojo karena hidup istri itu membantu suami. Mula jenengan berbahagialah karena hidup panjenengan berbakti kepada suami. Jeng Nabi ki nate panggih dateng dalem Sayyidah Fatimah. Nek jeng Nabi Sayyidah Fatimah wadul bah nyapa jenengan pirsani tangan kula. Lho. Lah napa kok akeh kapale nggih niki? Mergo bendina ngedangne daharane Sayyidina Ali. Nyapokne dalem Sayyidina Ali, ngumbahne agemane Sayyidina Ali. Bah, kula niki putrine jenengan. Mbok kula jenengan golekne pembantu. Mosok anake Nabi ra ndek pembantu. Wong ning Tulungagung anake kami tuwa ndek pembantu. Apa jawab Rasulullah? Nduk, aku ki lek pengen apa-apa malaikat royokan. Kowe rasa hadang tak kongkon malaikat selesai. Rasa nyapo mah selesai malaikat sing nandangi. Umbah-umbah ngongkon malaikat selesai. Tapi aku enggak pengen ngono kuwi, Nduk. Aku kepengin kapal ning tanganmu kena gawe saksi nang akhirat lek hidupmu membantu suami kuwi kapal ning tanganmu kena gawe karcis kena gawe tiket mlebu swarga. Mula ibu-ibu sing tangane kapalan ora usah diguntingi. Sikile sing nylepor pecah-pecah jarno kena gawe saksi hidupmu membantu suami. Kesimpulannya sesuk adang neh ya. Sok umbah-umbah nggih nyapu mening berarti wis. Kono langsung lah kuwi sing tak enteni. Pun kesimpulannya nyapa Kanjeng Nabi kok sabar, Kanjeng Nabi cerdas. Kanjeng Nabi duwe sifat fatonah, nyapa to Kanjeng Nabi kok sabar? Karena di balik kesabaran ada nilai pahala. Awake dhewe iki dadi wong lek iso sabaro, mergo wong sabar kuwi dijoli ganjaran. Mula Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dirasani, dilokne, difitnah karo tanggane, dulure, kancane kok sabar, mongko besok kebaikane sing rasani ngelokne mitnah dikekne ngene sing dirasani, dilokne, difitnah. Mula besok akeh wong dono ning alam kubur kaget. Enggak merasa punya kebaikan kok kebaikannya bertumpuk-tumpuk. Yo dalem malaikat omahmu ndi Ndono ki ndi Tulungagung ya melu aku yu teng pundi malaikat mlaku-mlaku enak-enak mlaku-mlaku wong ning alam barzah niku roh tumpukan. Lajeng matur malaikat tumpukan niku napa kok kuatah men ganjaran. Loh ganjarane napa? Maca Quran. Loh gadane sinten tekmu? Lho lah kula pun saged maca Quran malaikat. Iya sing pinter maca Quran ki tanggamu. Ning sayang tukang ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran pek. Pilih. Mlaku malih roh tumpukan. Niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa sedekah? Lho, gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula pelit-pelit tiyang dono. Aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane kon becek ora tau nyang to. Lho tapi kalau kan diganjarane sedekah, tanggamu ki ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, ate awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pek. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu? Lho.
Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya, aku roh. Kowe mbiyen arep daftar gak sida ta? Duitmu kok tukane Avanza. Lah tapi kula kan diganjarane kaji, tanggamu bu kaji, bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Ning sayang tukang maido awakmu, adik awakmu sabar. Mula ganjarane kaji, Pak. Ada cahaya begitu indah napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Loh. Lah kula dadi wong dono mboten nate tahajudan malaikat. Iya aku roh. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Ate nguyuhmu ndak nyami nguyuh iyo. Lha tapi kula kok diganjarane salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28 ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, adik awakmu sabar. Mula ganjarane salat tahajud, Pak. Sadari, dirasani, dilokne, difitnah, dipaido niku untung karena kita ditukar dengan pahala. Mula jenengan nek dirasani, Mbak, sampean dirasani jadi saiki malih kemayu. Jawaban, alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ne mateng sing ngrasani diteri. Lho, kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas teri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Aku pengen roh lek tangga sampean kabeh apik ngrasani maido mitnah sampean ra tau, sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek mula lek ning dono enek wong nganyelne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab panggah diingung karo Allah. Allah lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab saged, tapi karo Allah panggah diingung. Sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawa ikohu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga yo ganggu. Jam 12 bengi usume wong turu dheke teko, adik montore kenal potelo. Tang sampeyan sari gregep. Lah diluk kesirup dhek teko neh. Ganggu wis karo sampean. Jam 12 awan jenengan Pak kundur ke sawah, enak-enak lungguh nang bale glitakan. Lho kok tanggamu muter tiba wanter, adik salone didep ning ngene sampean. Adik lagune panggah kuwe, pokoke joget. Tun mbokmu. Adik mbokmu ki tun tenan. Tangga sampean kuwi ganggu sampean, gak mlebu swarga mergo ganggu tanggane. Sahabat balik bertanya, sing mlebu swarga sinten? Sing diganggu pokok jadikanlah tiket kesabaran untuk masuk surga. Yakini, imani bahwa di balik caci maki orang lain ada nilai pahala. Bu, tanduran ki lek pengen subur dirabuk letong. Letong ki gilani. Tapi dibutuhkan untuk rabuk tanaman. Mula sampe nek duwe tangga greget ning nganyelne, anggap penahe dheke letong. Mula sampe nek duwe tangga jahat kok liwat ngarepamu, semantan ana letonge liwat. Lha sampe iki karepe enek ning kene wong model letong enek. Nanti lek rewangi ngelokne, sampe nek wong rewang ngelokne, omong ngono sane jarno letong kok panjenengan. Bu. Lah sampeyan iki karepe ndek tangga apik, maido ra tau ngelokne, ra tau mitnah, ra tau. Lah terus sampeyan oleh ganjaran kondi. Bu. Sampeyan iki tenan yakin ana bahwa di balik sakit hati orang lain ada nilai pahala. Nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih? Golek ana dokter melarat gak enek. Dokter ki sugih sebab sitok apa sabar karo wong lara. Weh. Kok dokter kok karo wong lara kereng? Tak jamin kere. Lah piye pendak nek wong arep suntik ya? Suntik kok. Tak tunjuk diasmu suntik kok. Ora usah suntik rene. Mula saking sabare dokter iki gak tau nolak penyakit. Sakit napa Mbak? Darah tinggi pinarak, niku darah rendah pinarak, niku diabetes pinarak, niku asam lambung pinarak, niku asam aura pinarak. Saking sabare dokter sing di penyakit gila. Dokter ki mboten gila. Sakit napa Mbak Borok Bu dokter? Pundi kula gila Bu dokter? Pundi niki lho. Ya Allah Mbak kok akeh sete.
diresiki karo dokter, sabar karo wong lara. Pertanyaane, nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki duwe iman, duwe keyakinan sing kuat lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duit. Lah duwite arep diwehne, Dok. Dokter kuwi sabar karena ada keyakinan, sabar kuwi iso nekakne duit. Sampai nek pengen sugih nang donya, jadilah dokter jasmani sing nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek sing rawuh pengen sugih nang akhirat, ayo jadi dokter ruhani. Tanggamu sing duwe penyakit ruhani sabarono. Sakit napa, Mbak? Kula kenyih pinara. Niku kula tukang maido pinara. Lah niku kula tukang mitnah pinara. Lah kae lek rewang tukang ngentit iwak pinara. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Wis ayo awake dhewe sabar karena di balik kesabaran ada nilai paha. Wis sampean golek tangga apik cocok karo sampean ra bakal nemu. Mula awake dhewe dadi wong sing diling-iling tanduran iki lek pengin subur kudu dirabuk le. Lho lek ngono urip ki ning sekitare awake dhewe ya butuh le. Lek duwe tangga nganyelne anggepen. Pengajian dalu menika judule Bu, iki wis tak terangne sabare. Wekdale wis meh jam, ya Allah wis jam 11 punjul 3. Wis 2 jam. Urung tak terangne lomane. Ki apik lomane timbang sabare, tapi wis bengi kok. Apik jane maneman, tapi wis bengi. Apik lomane, mening. Tapi wis bengi kok. Piye diterusne? Wis bengi kok. Apik lomane tapi wis bengi kok. Apa ngene ae ngene kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi rezeki jembar halal. Ditebahaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing urung didongani kok mbateki ndek penyakit kejulinu tangane. Pun Bu nggih. Pun kula donganane riyen nggih. Sakderenge didongani sepakat nggih. Sepakat. Ngingkung. Sambil gorenge. Wis didongani sik. Nek ndonga ngene yu, aja ngene. Ndonga kok ngene iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jadi bendal fawahisha mazharu min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil